pikir nata pikir utang minangka gambaran besar ing pangajab jumbuh kang dinayu lestari kang esti cinangge Basuki Pratitis ing sawawis rahayu kangge sebodo kang jinaka kang berangkat berkah barokah saking rasaning Gusti kang maha murah kanthi hayu tentrem umah teripah karto toto turbaharjo Sidem permainan datang sabawani palagari sitro turungan datang obat samirono datang lapak kapian soswaraning gong kiai kagem manis buat poro wiro pradongo kanthi tungeling gending mojo manggolo ingkang dipun kandhani dening kadipun Bromo Iris Dwi Pakyo kabar ambelabar bumi sajawi pangorakan kita saking manggoni bungkus piko ada sampun bulu di papan kelapakan ikan silebio sampun iya ingkrek gol napuro inputnya nih kono budaya joko gong kasih gok sebelum malau mureh kinaryo kulyamin kau dari Amel. Dosis kakak. Sesaji sakral nitung bakti Lobet ing Bapuradu ing niku cucuke ngampah dasar bagus rupane dipikir sogadah prakusa Wintana jaring panuban sebodo angkun ing areh Sanistara wiwit lare sampun dinulang ing areh oleh Duboyo lamun to Wiletur Prigel ing solah idolangan Matoyo ketika sebelah sampun tanjak kapan umbegain asto Jio Rumaksono kira-kira takir bontak dengan wonten sineratan ageng awujud sertifikat WBTB warisan benda budaya tak benda saya cakep saya ceko saya celak saya malilo saya cedak saya wigil punya apa Prabowo pintar Winur Bondo Wido Surat Ambabar Nijo Moyo mantel nyobolani menikoto tuhusan Cumboko yo sang Manggolo Sudoyo sang Cundo kaya cucu apayo catang balik ing asani kira pintake lontar kira sesaji niku batik yo nyacah jiwa
dosa ingkang luprang dening para sinambung bendera panjine tongkratik minangka simbol gebyar Sura basa prajurit ingkang amrangkul sinambi prajurit ingkang amrangkul tumbak lawan ameh wonten dosa lan tukang ana kusumo payungan drum inario simbol pengayuman saya celak saya cegah papan ingkang pinuju sang Subo Manggala Yomarak para wonten asalipun Gusti Putri Ibu Ariyanti Pujastuti SSTP minangka camat Joko apa karo wartawan ngadeg Jabres kanthi nglarapaken wujuding sesaji takdir utang Yomarak ing acara sang para prajurit tumuju papan ingkang sampun kasamapaaken dening wonten sang Subo Manggala nganti Ayo kok ndak nggawa payung. Aku biasa nggo payung kok. dipun sarirani kanjenenganipun Enguri segelar semakan para prajurit Mas seger. minyak ing tataran pasewakanipun sang Subo Manggala pira tataranipun gangsal tataran ingkang manusa raos manembah mantu maburu lan makare Subo Manggala Yomarak Adyantara sados banget tigatine perlu kaya mangkono wijining panandika sang Subo Manggala ingkang kawijining latih Pak. Wow.
Udah kenyang dong, mantul. Gusti Putri sangat gempuk ana roncaning sesaji kinarya kirating sesaji sakral ngitung batik kanthi ngasta ron sekawan sinebut ronandong luwih puring lan sak panunggalanipun sinusa pini sepuh ingkang hamung wadat ingkang dipun asta panjenenganipun Bapa Jumadi dening para prajurit angasta judang apa dasa namaning judang judul sekadang Yo palarapaken wonten ngarsanipun Gusti Putri Ibu Haryanti Pujiastuti STP wujudipun judang ingkang badhe karigenaken dening para prajurit kasusul barisaning para undangan Bapak Kepala Desa Sohibu lan panjenenganipun Bapak Kepala Desa keparenga pinggah ing sasana pasewakan kinarya ngurmati wontenipun sesaji sakral ngitung batih panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Samingan keparenga pinggah dhateng sasana ingkang sampun kasamataaken lun-lunan tindakira sang Bapak Lurah kan kantun panjenenganipun Bapak Ketua Umum upacara adat ngitung batih sampun dumugi uyaning papan ingkang sampun tumuju lan kadheraken Bapak Sawaji minangka maestro upacara adat ngitung batih panjenenganipun Bapak Ketua Umum adat upacara ngitung batih keparenga tindak papan karyan ingkang sampun kasamataaken ing acara lenggah saking panjenenganipun Ibu Haryanti Puspita Sari Camat Dongko dhateng para pinsepuh dumateng para bapak kepala desa ini sesaji ingkang sampun rinakit sampun kasamataaken dong kasiget atur dawuh warni-warni menika ingkang mijil saking sarining bumi saha sarining toya dene wigatos sing mapaing warsa enggal setunggal sura 1959 Jawi menika Gusti tansah paring berkah saengga sembodo ingkang sinedya awit saking rahmating Allah Subhanahu wa taala kesarasan kabahagiaan dumateng ngarsanipun
Gusti mugi sadaya pinabulaken sineksenan dening kita sedaya. Salajengipun ginawontenaken malih ambengan utawi asahan ingkang wujudipun jenang rena lima pulo gimbal pulo gising bunceng tulang lan sekataing burna ingkang menika abu dening laksitaning adicara salajengipun kula pasrahaken dhateng ingkang kawegah panjenenganipun Bapak Surandika Papan Sowan Cipta aturaken sajengipun kanthi asesanti Sura Dirajaya ingkang prajurit nasta kaping Darmastuti Rahayu Rahayu dening panjenenganipun Ibu Camat saha Bapak Koso Ibu Bapak Gandane Ibu pinarak wonten bangsa ingkang sampun Selamat 1 Muharram 1447. Di satu suro ini kebiasaan kita ada penghargaan upacara adat Nitung Batik. Ini bentuk syukurnya masyarakat maupun dan dulur-dulur ya. Terus kita juga ada jalan ya, sepertinya sih karnaval, tapi sebenarnya ya simbol dari laku, karena bulan Muharram, bulan Syuro ini banyak kejadian-kejadian seperti Nabi Musa dan pasukannya diselamatkan dari kerjaan Fir'aun, juga hijrahnya Nabi Muhammad. Jadi simbolik jalan itu bagian dari kita berjalan dari, kalau kemarin orang baik sekarang lebih baik.
saya mohon maaf, ini tadi esturnya sampai panggul, tapi karena tiba-tiba ada undangan yang wajib berdiri di Surabaya, jadi saya mohon izin mendahului, dan salamnya juga Bunda Novita, beliau ada undangan juga dari DPR RI, acara di Bali beserta dengan ownernya sentra oleh-oleh Trisna Bali. Jadi mohon maaf, sugeng bahagia sedaya warga pengestakaken mugi berkah sedaya halis sedaya dipun tampi berkah. Matur suwun. Ingkang badhe ngaturaken kaliyan panjenenganipun Bapak Bupati sakonco wonten kalenggan punika. Monggo Ibu-ibu terima tamu ayamipun wonten sisih kiwa. Iya, sekali lagi kami mengundang kepada seluruh kepala desa, kepada ketua umum dan juga para wakil ketua dan juga pengurus sesepuh Kecamatan Dongko, para maestro hitung batik Kecamatan Dongko, dan turut kami mengundang ketua DPRD Kabupaten Trenggalek dimohon untuk mengikuti acara tabur ayam, yang tentunya kami mengundang kepada seluruh warga masyarakat Kecamatan Dongko untuk persiapan di bawah karena acara tabur ayam akan segera dimulai. Panggung kita sambut semati. Oke, warga masyarakat monggo kemarin nyelak lebet wonten ing pelataran menika saperlu mriksani ugi badhe saged panjenengan pendhet ayam ingkang badhe kaudar ing kalenggan punika mangke. Baik, tentunya ini adalah acara tabur ayam di mana yang akan diberikan kepada masyarakat Kecamatan Dongko. Tentunya pada hari ini akan diberikan langsung oleh Kepala OPD, kemudian DPRD, kemudian oleh Camat Dongko dan juga anggota Bapakcam, kemudian seluruh dinas instansi, seluruh kepala desa se-Kecamatan Dongko, ketua umum dan juga para wakil ketua dan juga sesepuh mini sepuh, humas, tokoh masyarakat, tokoh agama dan juga tokoh budaya. Jadi dimohon kami mengundang kepada seluruh warga masyarakat Kecamatan Dongko untuk mengikuti acara tabur ayam di Gopiar Suro Ngitung Batik 2025. Ini sedaya kemarin ngasta lamun rumiyin, sedaya ngasta ayamipun mangke bersama-sama kita lempar ya. Kantos sedaya pasanipun ngasta wujudipun ayam lamun rumiyin. Kemudian kami mengundang kepada seluruh masyarakat dan juga ini dimohon untuk memegang ayam yang akan ditaburkan kepada masyarakat. Bagi seluruh penabur dimohon untuk ngasih satu persatu dahulu agar nanti kita tebarkan bersama-sama untuk warga masyarakat Kecamatan Dongko. Berlingkungan untuk keberkahan di tahun yang akan datang, dan ini dilaksanakan secara gotong royong luar biasa. Matur atas semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.